You can see me riding on the pavement. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Abocet Channel. Salam Mas Bro. Jumpa lagi di acara ngobrol. Apa ngobrol ngalor ngidul. Saya nak udele wae ya. Apa sebenarnya ngobrol? Nah, ini ngobrol apa ae lah. Saya kan ono itu kejadian waktu Merapi wah. Jadi ya kok bahasa Indonesia rek. Tahu apa campuran Pak? Kan negara kita ini Iya, penuh dengan campuran. ngopi sih. Pen-penak ngobrolnya pendak sepaneng. Wis sampean ketok nang kamera tak durung iki. Wes balik. Ngene gara-gara kena fotografer iki. Dano Kok fotografer sih? kameramen yang ini iki bisa. Dadi ngepas-ngepasno dhewe. Yo sok lah. Mudah-mudahan. Kurang pirang jam sih? Monet. Suwe sih. Perkiraan sih 2000 jam. Suwe. Jadi perlu topik untuk ngepasno 2000 jam. Iya. Ya apa carane ngegendar jam tayang ngono. Sik. Buk pikiranku iki iki. Sing ngomong ya bingung. Kenapa bingung? Bingung lah apa mundak kok. Oh iya kate posoan ndok munda. Ingko regane PT regane daging yang munda jelas sih. Terus regane lombok munda. Sing ndak munda apa lur? Bayaran ndak munda lur. Bayaran kerja ndak munda apa sih ini. Podcast tak curhat. Oh iya, ya sekalian curhat lah. Jenenge ngobrol. Ngobrol saya nak udeli. Kan wingi-wingi ono kejadian iku apa Merapi erupsi maneh. Yo semoga dulur-dulur ning di daerah Yogyakarta niki Merapi dan sekitarnya. iya, itu kan daerah Yogyakarta Magetan Magelang ya. Magelang terus Ambarawa. Muga-muga dilindungi oleh Gusti Allah ben ndak dadi apa-apa. Dadi ben aman-aman ae tapi dino-dino ki aman pisan, delok berita wis aman. Macan ora Semeru Semeru masa coming soon. Andoyo. Ya muga-muga Lumajang tetep sae, wis aman-aman ae lah. Biyen dulur dan gak sepaneng dulur Kok aman-aman ae. Terus ya sampean wingi tekan di ini aku mari kok mulai sih ya liwat kono pisan sih Rono Jiwa. iya dek Rono Jiwa nggak ada Curakopo Jembatannya durung mari jembatannya ya. burung enggak tapi anak sing aneh enggak sih sebenarnya Apa? pas banjir terus pas erupsi lebih kok tambah rame ya perasaan Maksudnya sing delok ngono. Biasa. bukan sing dulu Ya kan biasa saiki wong butuh konten. Tadi wong konten rono tadi kan memberikan informasi nang wong ningsor-ningsoran sing ndak ngono lho. Tadi tujuannya arek konten rono. sama kok enggak gelem kok ngono-ngono Pak Ya mola. Ndak kate marani molo. Enggak aman-aman ae lah. Ndelok berita, ngono delok konten arek, delok iku aman Semeru aman. seru lho Pak itu Pak Seru lah delok keterak apes, wedine keterak apes sih. Lah iku tok lho sing dipikir. tadi ini job ini Tadi job marani molo pasan rono. Dadi yo kan aku yo pertimbanganku ndak ngonten masalah-masalah apa ngono yo. Yo ndak apa-apa wong bukan dakwani ya itu tuh dakwani kan arek-arek akeh sing ngonten masalah itu apa kejadian ngono ku di konteno ya kan yo tujuannya apik, tujuane arek yo golek konten ambek ngekei informasi nang masyarakat sing ado lah tekan kono modele kowe iki lho Semeru keadaane ngene dadi aman dadi sepaneng wis dadi bingung. nah sekiranya anak konten kan ya konten ya amit apa namanya kayak kita memberitahukan satu sisi soal pembawaan itu aduh enggak tolong semoga cepat selesai ini nah menurutmu itu
sehingga video kan ngomong itu semoga cepat selesai. Tapi kalau semisal nggak ada topik untuk divideokan itu Ya kan iso konten liyane. Iki keadaane Semeru wis mari erupsi. Kan akeh ngono lho. tapi wis cukup wis bahas gunung apa udah gila. Ya ndak apa Mas masalah gunung. Yo iku maneh kan koyo Merapi jarine kan. Koyo petuae Mbah Marijan kan viral-viral maneh teh Mbah Marijan iki. Sing kata-katae lek terus dibego yo Merapi tetep ngono. Pas Hamengkubuwono yo ngomong. Ya Merapi ndak apa-apa pancen ngono-ngono terus erupsi terus sale nutupi kobangan sing dikeruk di bego ya. Di logika ya ono benere. Tapi karena dikeruk terus lah. Ya kan gunung-gunung kan anu model apa ya? Ono gunung kan jarine menjaga keseimbangan padane Semeru didelek gawe nyimbangno Pulau Jawa kan jarine ceritane ngono. Iya kan? Kan masih pengen lak krungu cerita ngono sih. Iya sih bener-bener ngono sih. Kan nyimbangno Pulau Jawa jarine. Berarti sebenarnya gunung gedene ci terus. Ya ora paham lek masalah itu. Aku tak tutup wong geologi. Nek wong sing paham ngono ya wong galane geologi sing galane gunung. Tapi yang bener teman logikae galane Hamengkubuwono. Dadi digeruki terus. Dadi gawe nutupi, ya apa carane gawe nutupi kono ya lahar mah. Nek nutupi wedi nutup sing kobangan mangan. Tapi itu iya to jenenge ngomongnya wong. Sing ngerti Gusti Allah. Pengen ya selamat, Pak. Iya. Ning dunya lek jaman. Kok iso, Bro? Sik. Iya kan awake dhewe lakone. Gusti Allah sutradarae. Jeru. Jeru iki. Iki mulai seru ning ngene. Kayak ustaz. Kena iso request enggak ya kira-kira? Hah? Iso dungo ngono dungo sing apik. Iya. Jaluk rezeki. Jaluk bojo. Siji Luwe. Sudah. Mari ini Oh, iya. posoan Rio. Kan lak teko Pronojiwo. Perkembangane pikir ngono piye. Kita sini definisi wis ganti sih, Pak. Tapi kok belum untuk liwat. Itu yang diresmikan paling. Ya mungkin sih. Kan dari peresmian kayaknya. Tapi kan ini sisa liwat, Pak. Ya, Ayo lagi sor mana? Waduh. Enggak cerita apa mana Iya. Dek kalau tak pikir kan ndek kan di video kan ndek. Ayo. Seru ya, Pak. Ndak ngono ne anakku tapi seneng ilat kono. Ini arek cilik, adrenalin dia arek cilik. Karena tekan ngisor banjir kan enggak lucu, Pak. Iya kan kontak saya. Nek banjir kan mesti ono anu kan kamu tahuan biasanya. Tapi di kono panas, Pak. Sumpah panas saiki malah. Pikirku curah kobaran tidak gunung tambah adem sih. Biyen adem sih kaya Panas podo. oh ana ndek debu tok. Iya soalnya wis tanggone wedi-wedi tok ngono ya. Wit-witan wis entek gara-gara lahar kan. Erupsi pangan. Lahar aliran panas iku lho. Dadi akeh sing mati wit-witan. Dari sing gedem-gedem lho akeh sing mati ya. Marine iki kan wis posokan. Terus iya. Kira-kira pas riyo iku enake sok awake dhewe bahas apa ya? Apa? Bahasa muni arek-arek. Lah arek wis sangu, nek duwe anak mesti riyo oleh sangu. Lek sing tuwek kelongan sangu sing yo sing tuwek. Sumpah tapi kira tok bek rasane Yo, pikiran iki mari kan- ngene riyo maneh. Wis kepala. Biyen tapi enak, Pak. Awake dhewe pengen ngenteni riyo. kesuwan nang kan. Seneng kan. Iya saiki. Saiki ngrasakno, Pak. Anaknya riyo iku ya kaya riyo mah. anaknya awake dhewe sing seneng kan. Iya, takon keliling, Pak. Tajak kabeh masa cilik. Kenal tak kenal takon mlebu Mas pokoke. Benele sangu. Iya iyalah. Sithik pokoknya membantu. Aduh. Oke lah. Bisa rame mana apa sih? Lah yo Tadi kan cita-cita posoan. Apa? Mohon maaf lahir batin sih. Ya kan kurang seminggu. posone. Iya, kurang seminggu. Kamu enggak diutang poso? Oke.
Kok enggak mau bayar? Yo alon-alon. Nyawur alon-alon. Kirane awak mampu nyawur. Tapi kan gini apa semisal poso ya. Terus enggak poso. Andaikan lali enggak kebayar. Ngono kuwi menurutmu? Yo Entuk enggak poso maneh? Ya oleh sepeda oleh. Tapi ya kan iso ya tau kurang tangi sampean. Nek enggak disar enggak apa-apa. Ya udah disahkan urusan mbek Gusti Allah, nek menungso selalu. Ya urusan wis gawe urip. Ampun cok iki pokoke. Lah iya to sing gawe urip wis hubungan. Yo rodok ya apa ya dulu ya dhewe mikir iki. Soalnya lagi bek ya dulu. Nah, dek kan cara mana enek kagok-kagoke ya. Rodok bek sih rasane iki. Sing utama iku. Ate riyo ya, Pak. Wis aja curhat ya, curhat. Bahas masalah anggon curhat ini tadi nih. Iya gak apa-apa. Siapa ngerti? Iso, enggak. Enggak apa. Iya ikhlas. Derajat tinggal. Iya tinggal derajat Gusti Allah. Setahun 2 tahun dengan derajat. Moga awake dhewe usaha ya. Oke, balik di gunung mana mon. Awakmu kan biyen Iya sering seneng munggah gunung kan? Iya. Aku tak apa. Mana kena munggah gunung? Nek BAB yo kita Lek BAB kebanyakan kan ya sing tak temoni pas munggah gunung kebanyakan ya biasanya arek-arek sing gara-gara film 5 cm ku sih ya dudu mencintai gunung tapi mana sini arek-arek gara-gara 5 cm terobsesi nang Kumbolo biasanya kan arek-arek ngono nanti munggah saanane we budal-budal wis dadi ndak ro aturane gunung ya apa nang gunung ndak emang ana aturannya? ya ono lah Enggak langsung munggah. ya aturannya lah perlengkapan kudu jangkep kaya matres terus apa tendo sleeping bag itu harus ono nek kan iku kompor wis harus ono itu syarat mutlak lah. Kebanyakan ya jadi kan kejadian horor ning gunung ya sebagian ono lah sing kejadian gara-gara alam gaib ono tapi sing akeh biasanya gara-gara ndak mematuhi apa sih aturan gunung ku modelnya apa ya ya kok perlengkapannya kurang sembrono nang awake dhewe ngono lho awake sok kuat padahal nang arek lah ya egois deh sok kuat awake ndak kuat dipaksa munggah nang puncak Kan kayak arek mlaku ndek munggah gunung. nggak segampang itu munggah gunung iya lek jarene wong penak munggah gunung ya lek nglakoni temen kok ning Semeru ya teko Cemoro Tunggal mendhuwur mbune saiki Cemoro Tunggal ndak ono kan dadi munggah mendhuwur iku wedi tok munggah wedi watu-watu gede wedi ngono dadi sak langkah iku dadi iso-iso ndak melangkah rasane urusut maneh serut munggah medun dadi rong langkah dadine sak langkah iso-iso dadi ketok suwe ngono rasane. Lah iku andek kan ngono ki karo nggawa peralatan mau kan malah Loh. beban. Mulai peralatan yang munggah gunung, asine kan peraturannya Gunung Semeru itu batasnya ning Kalimati tok. Ndak oleh munggah nang puncak ning peraturannya ngono. Peraturannya Jadi di puncak dulu gak itu. ndak oleh asline. Kecuali didampingi wong sing anu, Gaib lah. yang modelnya lah wong sing ngono lah modelnya lah wong sing. Tapi emang pernah ngalami sampean pas puncak gunung ngono-ngono. Pasti yo pengalaman kayak sing mistis ngono. Selama ini nggak pernah untuk kejadian mistis ngono. Soalnya aku niatnya munggah gunung ya munggah gunung ngono. Nggak ono niat aneh-aneh. Iya. Ya udah diwian arek. Pacar Meskipun jari ini oh ada ganjil. Meskipun ganjil pokoknya perlengkapannya jangkep. Ndak lali nang konco ya selamat iku tok intine kompak lah ya padahal ya apa ya munggah gunung awake egois lali nang koncone ditinggal iku bahaya akeh aku tau nemoni ya bareng muncak arek kanca-kanca di Surabaya niku di pas kuliah munggah nemu arek wedok ditinggal kanca-kancane arek wedok lho ditinggal kancane arek Malang mosok lali ngono iki. yo ndak lali sajane
gara-gara egoise dhek. Egoise kanca-kancane iku. Dadi kanca-kancane pengen ndang tutuk ngono lho. Ndak mempedulikan kancane sing lemah, sing ndak kuat, ndak dibarengi ngono lho. Dadi ditinggal. Ngono lho. Iya lek arek sehat lek pas arek kademen ngono. Ayo, nang ngono. Dadi ini pas kejadian mistis ada di mana ini kan. Tapi aku emang pengen sih sebenarnya kok munggah gunung iku dan pokoknya saiki kayak kenal be sampean ya Diro. Tapi seumur-umur emang belum pernah aku munggah gunung iku. Bayanganku munggah gunung itu kayak gampang sih kayak munggah iki kok kuat. Ojo wis aja anu. Kayak sak durunge munggah gunung fisike kuat no sih iku tok persyaratannya penting loh fisik. Harus kuat paling enggak. Kirane ndak kuat wis mandek ngono tok wis. Kuat Pak fisikku aku wis loro Pak. Oh iya. Terus ndak kuat yo harus mandek, aja dipaksa. Dipaksa iso-iso ada kejadian fatal. Tahu munggah dia Semeru, Lamongan, terus iku Penanggungan, Lawu. Sing paling suwi Dendi. Ini Semeru. Utara iki. Iya, Semeru ping 3 aku. ndak maksudnya jarake, maksudnya waktune munggah iku ndek. Tergantung wong iki. Ya Sedina? lebih ya. Sedina lebih Lebih Semeru wae aku patang dino Semeru. Ya model nginep-nginep lah. Nginep-nginep di Semeru patang dino. Tapi kan enek. Modelnya ya budal. Ini perjalanan Semeru. Nah, Tutup ini pendaftaran daftar jam 11 budal. Tutup nang Ranu Kumbolo perkiraan iku nek jam 11 awan budal perkiraan asar nih dah sampai jam maghrib lah mentok elelan maghrib tutup Ranu Kumbolo. iku ngecamp sih. Oh enggak itu Istirahat. lanjut ya. Ya payah kayak orang. Andai kan enek wong, ayo lanjut ayo. Ya kuat berarti bisa gede lah ngono. Lek aku mbak Tapi enggak masalah. tidak masalah terserah. Oh. Belok kondisi lek arek kendel ya ndak apa budal ngitumi. Menang Ranu Kumbolo. Nek pengen budal kesu-isu ya ndak apa-apa, budal tengah wengi maneh nang Kalimati ya ndak apa-apa. Tapi mbiyen kan rame ya begini. Maksudnya situasi munggah gunungnya di kono akeh kan akeh wong kan akeh arek kan. Lho, rame pas gara-gara 5 cm yo. Semeru ku rame sak durung iku. Pas kilo rame enak. Mari ku ayo telek di mana-mana wis tenan. Iya kan telek di mana-mana wis. Ya arek-arek ndak mikir wae nggo lading dah. Lek iku lho ya carane yo sing takokno mau carane BAB ning gunung. Nggo lading. Ngeduk sih, mosok kalah mbek kucing. Lah iku sih. Kucing lho ngisi ngeduk sih. Baru ditutup gimana? Iku lho ada kewan lho ya. Tapi kan di kono kocone akeh, Pak. Isin mbek mungkin. Lho yang golek panggon. Golek panggon. Gono WC ngono gono ya. Lho ono saiki ono wis. Oh saya kan WC ini. Yo ono wis. Mulai tahun suwe wisan wis kok. Tapi jarang digunakan soalnya kotoran. Soalnya ya iku arek-arek sing ndak mempedulikan iku. Jadi ya wis rusuh kok saenake wae ngono. Apa ki sing rame sing pernah rame ku apa? Tanjakan Cinta iku apa sih? Bukit iku. Ya bukit biasa iku kan cuman apa sih? Jarine kan Jarine wong. melengak Iya jarine. munggah karo apa pasangannya melengak enggak dadi ngene ya. Ini saya siapa? Ya cuman mitos sama sebagainya. Enggak pertanyaannya semisal sing ada melengak tapi awake munggah gak mbek pasangan mbek kanca-kanca dhewe. Apa bakalan ilang kanca? Iya. Mitos kok. Tapi dek cuman mitos. sampean di kono pas apa jenenge? Pengalaman munggah Tanjakan Cinta yo emang berat. Hah? Berat. Maksudnya berat? Ya Agak. berat nggawa barang-barang kok. Nggawa carrier. Enggak, Perkiraan bukan tak pikir gara-gara jenenge Tanjakan Cinta makanya berat. ya jangan apa yang rotasi. Soalnya nek cinta kan berat, Pak. Oh iya apa? Beban ya kita. Enggak usah jadikan beban lah kita. Ya iku le carane ngising wis tirun kewan lo pinter kucing. Dikeduk sih. BAB ditutup. Cewek cowok apa yang ngono kabeh.
biasanya cewek sing nemen iki cewek sing ra ditutup iki heeh akeh-akeh cewek sing ra ditutup ora nggo lading wis aslinya aku seneng Drik wis ra nggo lading Bang. kok cetok lah dikedu ditutup Tapi ditutup cuma ya kepikiran iku so aku pengen ben akeh kitek kancane jane jare arek dhisik jelukane awas ranjau ya iku hai heeh tai Pikiranku mau ikut tok. Iso. so aku nek semisal aku mbah gunung ya apa ya nek BAB makanya gunung kesampean aku nek saiki cuma aslinya nek kaya anu kuat terus lak meneh Pokoknya ya lek intine munggah gunung siji fisik harus kuat, loro perlengkapan harus jangkep. Sing ketelu lek bareng-bareng mek kanca aja lali nang kancane ngono tok. Saling jaga lan mek kancane. Sing kepapat patuhi peraturan gunung-gunung. Ndak oleh apa iso aja dianu. lah nek anu Dik kono iku enak-enak istilah open grid kan pas jalur enak enggak sih Buka jalur wong sing anu tok, wong sing modele wong sing kawakan misal. sempat sampean kayak sampean lagi open grid Enggak tahu melo aku. belum tahu Enggak tahu melo. Wong sing kawakan tok misal modele oleh izin deh misal. berarti ini enggak lewat jalurnya ya Berarti dia biasanya ngono gawe peta kan biasanya pemetaan panggung. Jadi jane ono wong ilang lewat kene dadi paham ngono. sik maksudnya gawe peta itu ya kok gawe kertas digambar Iya pemetaan, yo mpuh aku di sistemnya pemetaane kono ndak paham aku. Dari jarine yo cuma biasanya buka jalur itu pemetaan panggung. Jadi le ono kejadian ya emang elekan ya amit ya. Kejadian wong ilang. Ilang ning ndi tadi jajan lewat kene luwih cepet, lah kayak anu aku kan pernah sempet juga makanya yo sering sih aku bukan belajar cuma melihat kayak pas open grid apa pas awet di munggah gunung kadang kok enek wong sing nggawa tali ya marine ndek pohon-pohon iku sing nek mari dilewati ditaleni iki jarane termono apa ketengeran iya benda ilang wong benda ilang jalure emang ana sing ngono iku ya ono meskipun arah sing munggah gunung kadang le anu mesti gak perlengkapan tali le sing persiapan teman ya khusus kayak tengeran lah ya tengeran jane munggah gunung ya dia udah paham anu iku intine maneh lali aku intine munggah gunung maneh harus eruh sing gunung sing pengen munggahi gunung apa modele ngono maksudnya meruh yo golek sih ning Google gunung iki dadi pengetahuan tentang gunung iku awake dhewe ono pisan dadi ning pikirane iki awake dhewe ono sandai awake dhewe lelean tersesat dadi apa carane awake dhewe mesti ono kan wis akeh saiki ning YouTube kan akeh sing anu gunung-gunung iku Rawo itu ya Rawo ini sih lawu apa Rawo lawu sing jare nek Rawo ya jare nek sasar itu ya aku ora paham pisan soalnya aku selama munggah gunung ya alhamdulillah ada kejadian apa-apa ketok kayak lucu tapi nek kok ini ya tapi emang iku mang soalnya dasare ini. wonge dhewe kan ya teko dasare wonge gak gelem bar yo apa ya apa ndek pikiran elek aku seneng munggah gunung bakal ini biasanya akeh sing kejadian itu sing pikirane elek kok gendaan kadang kok omben ya mungkin logikanya nek ndek kurang adem mungkin ya ndak mau tapi ya kan ngerusakan ya kan asline mau agak mendem ndak apa mendem lah ini mencolot nang jurang lah kalau lho nek munggah gunung ini kan ndek kurang nek kaya tumbuhan apa sih ini edelweiss ya ngono ki dijepek to ya ndak asline ndak oleh digawe kayak oleh-oleh ndak entuk akeh wong dodolan tapi ya bisa di sini nggak oleh sih tapi le wong dodolan yo mbok to kondi kadang edelweiss-an ora paham aku wong dodolan wong kuno-kunoan dhewe sing wong dodolan kadang jadi budidayakan kok edelweiss aslinya yo pengen sih sebenarnya tapi ya iku mau kita duwe anak repot kene munggah gunung. Ini gunung ibu jule yang
Pak. Lek gunung ibu sini yo wis tunggal-tunggal kok. Ndak tapi kan seru dulu. Enggak seru. Golek ketenangan. Aku munggah gunung ku diajari mantan. koncoku itu duduk mantan. Koncoku almarhum. Ya mantan jembar kubure arek ninggal ning Semeru sih dari kota. Gawa wong Jakarta. Apa? Kecelakaan kelunduran watu itu kan. Oh. Kelunduran watu. Ninggal Ninggal Semeru. erupsi kan? Apa? Enggak, yo kan iku lek munggah ya. Hah? Hati-hati. Pokoknya munggah nang Semeru kan hati-hati. Ngicak watu kadang watu kena cak tek. Lugur mingsa dilundung. Ndak lu ning sana nang arek ngono. Makanya aja sampai anu saling mengingatkan antar konco. Ono watu ngaliyo sing kita anu. Jadi rawan lah ya nek. Rawan, watune rawan longsor. Kena cak sithik longsor. Lumayan lah. Iya mantan jembar kubur ya. Iku sing ngajari aku iki. Muare yo pawakane ya, yo kudu arek. Tapi ini Tapi di barter. ngangkat po. Lah ono ademe mana ada. Yo gara-gara paling fisik kuat ya sering-sering enggak gunung gitu. Jadi nggak mungkin kena apa nih? Arek. Hipotermia nggak mungkin ya. Ya mungkin ae. Tapi dia kan wis ngerti. Batasane wong kecak piro kan dia wis ngerti bisa. Karena awak ndak kuat wis. Ya apa carane nanggulangi dia kok ndale nangani. Dia ora paham bisa masalah gunung kan. Kau wong Jakarta nih. Ya ninggalin Semeru arek. Seneng nggak gunung mati ning gunung. Tapi kan ini misal ninggal di dukur di gunung kan, iku tetap dikomodin kan. Ya iya. Tapi kan ono Evakuasi. sing anu di luar. Lho ndak ono. Iya ning luar kan soalnya Gunung kan ditinggal di soalnya dalane terlalu anu ekstrim katanya njupu bisa ndak iso. Medan di. Medannya terlalu ekstrim. Sampai taruhannya nyowo kan mana. Jadi wis ditinggalin gunung wis. Ning Semeru saya iso dievakuasi menurut kau ya. Pacar enek. Sewaktu-waktu saya iso dievakuasi. Kapan Ya makanya YouTube kan wakil yang cerita gunung mistis ya percaya nang mistis aku yo. Ono lah kan yo ke alam gaib ono wis di. Ini aku sawo ngerti kayak Mau mencoba? tapi iya tergantung tujuannya awake dhewe lah tujuannya awake dhewe apik ya dan niku matuhi peraturan gunung ku ndak kaya apa-apa ndak pokoknya bisa pertama ya pertengkapan itu ketahui gunung sampai munggah itu gunung apa jadi wis perlengkapannya siap pol wis persiapan jadi siap-siap pol-polan di penak wis siap kan budal kue wis suwe Tak rapi enggak gun. iya tau enggak dhisik bisa mulai kerja Surabaya kan lu enggak tahu bisa terakhir munggah aku ke arah Lumajang tapi wangke Kumboloto enggak sampai nang puncak Kenapa? enggak ya ana arek sing bisa kita kuat kan tidak budal Saken. iya mau coba ditinggal di sana ya wis dibarunya enggak kuat iki wis iki kalau ngono ono sing ndak kuat ya meneng kabeh apa egois nang puncak wis tahu nang iki sing durung tahu kan kadang egois tapi ndak kuat ya jadi dipaksa kejadiannya fatal tadi Kuat-kuat nang ya. Ipo tadi ning kok Ya, terutama ibu itu ya. yang bahaya kan itu karena ndak kuat jadi nipu halusinasi tadi nih kalau kesurupan ya nah sini ya ibu ada Oke lah. Kan mandi gunung. Iya rada serame kan saya kayak gunung kan. iya gara-gara erupsi lah rame mana pun Sopo sih nggak kepikiran Pak? saya erupsi yang Semeru pas erupsi arek takon aku aman omamu aman ayo alhamdulillah aman omaku ya aku Ngeri loh itu Pak. Nggak wis
Aku nggak takut mana nek sing masalah ini. Membahayakan pertanyaannya. Ada apa? Ada. Tapi biasa-biasa aja kayak ya kan iya. Terus mari enggak Iya sama teman-teman. erupsi mana pikiran malah nek semenjak kadung erupsi aku nggak tenang ada kerja apa sih Iya kalau pikiran keluarga. Nah, itu. sing dipikiran keluarga. Ya apa sih ning omah. Ya kok sabene Semeru erupsi. Wah, aku diteleponi mbek ebesku telepon. Ana ndi? Kerja wak kene. Lho kok ndak mulai? Lahar iku mulai. Manamu gawan bojomu. Waduh kene. Kowe ndak apa-apa sih nek ana informasi kene aku. Ngentengno ae wong tuwa lah mesti bingung. iya kan tapi kan cuma mungkin punya pengalaman kan men kan ditakutkan kan ibu kan maksudnya mungkin ini bakal kejadian kok biar mana ngono kan mesti kan lu paham lah apa nih khawatir terutama kan khawatir Wong tuwa kan cuma ya iku khawatir lah. Paham aku nang tuwa. Aku ngentengno. Misalnya kan wis percaya lah nang pemerintah setempat lah aku kan. Lek kirane sampai nang nggon kerjaanku mesti kan diinfono wis. Jelas ya dulu mesti info. Tapi ya walau-walau ya. Ya mbone langsung salah cepet kalah cepet kalah infone kalah cepet itu dia. cepet sih mudeng Ya pasiku aku data mulai kerjaan mulai. sih Hah? itu sih Ya tak gawe nang anu nang omahku loro. Ben ndak bingung bab anu wong tuwa. Enggak dikono lho, bingung. iya kan mamamu jadi kan jalur ya bekas jalur Bekas dia jalur sih. Bondeli sih. Lek wong Lumajang juluki Bondeli sih. Itu kan lahar Bondeli. yang paling pernah sempet gede ya gitu Zamane Pak Harto sih. Cari ini aku enggak. Ini sih sempat lahar bisa gede. Zaman ku SMP. SMP sekolah di Muliro kan. aku pas banjir air baik wah masuk Iya banjir gede ini sih yang lahar. kan ikut ceritanya jadi di dukur nek anune Drik apa nih arane koyo kobangan ngono kan ini kan emang koyo bendungan wis suwi ketutut kayu buk banyune iku pas udan terus akhirnya meluber iku Enggak, ini sih lahar. oh malah Iya. bukan bendungan sing iku Ini sih lahar gede aku ini sih SMP ku suarane gunungnya krungu nang SMP ku ini. Wah ini. Pas makan di Mulino nih pas SMP. Embu kelas loro untuk kelas 1 lali ya. Pas SMP di Mulino. terus itu mana sing tahun-tahun iki Iya pas gede tahun-tahun apa nih itu. lumayan jaraknya Sowe. Ya kalau lahar-lahar cilik lah biasa memang ini lahar-lahar cilik. Yang sing mangan korban akeh sing saben iki ya. iya sih Soalnya kan tidak terdeteksi satu hari ini kan tinggal kapan kan tidak terdeteksi ya. Kedatangannya dia ambil mana ngomong kan tambung-tambung diomongi nggak ngomong. ya mungkin itu biasa Iya soalnya wis dianggap biasa lah wis paling lahar cilik lah ngono mikir ngono. Saya yang ngono ya paling mangan korban ndak akeh. Tapi muga-muga korban sing anu Semeru wis diterima ning sisi Gusti Allah. oke lah kayak Apane koyo iki? topiknya saya urung nemu mana iki pak Wakeh topik iki, kating bahasa topik. Apun? Cerita mistis. Wow. Pengalaman horor kan ono pengalaman horor ndak kan iki? nek semisal ada pertanyaan ngono iki pertanyaan itu membahayakan pak Lagi ya kan pendatang nang Lumajang mesti kan mosok kan ndak tahu ono pengalaman mistis-mistis horor. di Kan biasanya kan Lumajang terkenal mistis sih kan Lumajang. oh pas aku selama Iya, tahun ini. tahun ini. alhamdulillah nek sampai saiki sih Ndak ono. ndak ono dan aku nggak kepingin pak alhamdulillah beda kok ndak ono cuma apa ya apa kayak
Sik. Oh iya pernah. Aku kan ceritanya pas sempet mulai di omahe bojoku Pronojiwo. Bengi, Pak. Bengi ku kan aku balik ke Pronojiwo jam 09.00 budal ini di arah Pasirian. Emang jalanan kono kan sepi kan. Terus akhirnya ini bukan dikenakan hidup pengalaman mistis sih. Yang keweden dhewe yo ngene. Ya sini keweden sih bukan gara-gara mistis sih bener iku. Enek sisi X lain kan, kayak rame-rame biyen cara begal iku kan. Nah, aku hari di kono perjalanan ngenteni mobil, Pak. Mobil apa motor apa truk kan biasanya akeh kan biyen kan. Ya ora amane lah jane. Cuma gak enek sama si aku selun. Toto ndi ki jenenge? Apa yang lagu piket nol kok berat mobil blas. Bareng ngono enek situ kena wah. Kadang kok sepi ana sepi. Mobil siji iki. Aku mau bojo. Dan mobil iki sik ya. Ya wis. Lewat terus. Lah kok ambulan, Pak. Ambulan. Heeh. Terus akhirnya bojoku aku ngomong bojoku. Iki nek mobil. Enek mobil situ. Iki nek ambulan. Ambulan iki nek semisal muni lampune nyala, iki nggawa loro. Cuma iki enggak muni tapi lampune nyala, Pak. Kan berarti nggawa. Nggawa kan. Akhirnya bojoku ya gak apa-apa wis daripada sing liyane. Ya wis ae melok iku. Dadi kuat iki mesti jelas njero enek isine iki. Wong anu iki mesti soalnya posisi lampu nyala dan banter. Kan ono sirinene biasane. Nek sirine anu, Pak. Sirine biasane wong loro. Kan jane anu tandane kan. Lek muni apa wong loro lek anu kuwi iso ono jarine kan. Cuma pas pilihku emang lampu sing mburi ya nyala, lampu di gone kabine wong sing digowo sing gowo iku ya nyala padang. Dhuwur sirinene ya nyala. Jelas kan gowo. Pikirku daripada dewian aku ya sak apa-apa wis gurine. Iya. Ya bukan mistis tapi rada mikir. Tidak Berarti enggak ngono aneh. Soalnya kan sepi, Pak, di kono piket nol iku biasane. Biyen iku biasane enak sing liwat tapi kok ikut Pak Sowo pipi. Ya wis malah iku wis tetep Pasirian. Alhamdulillah nggak apa-apa. udah apa-apa. Iya sih emang kan terkenalnya ya ngono sih emang kan di kene kan Iya mistis. Aman dewe mungkin tahun duwe pengalaman mistis. Kayak pengalaman mistis yo mbu temenan bunda di sini saya pikir bunda kan. Pas waktu SMK aku di sini. SMK kan magang aku di sini kan jurusan TKJ SMK. Tapi serius ya iki ya, serius anak temen. Magang ning warnet. Aku di sini rame-rame ning warnet saya jarang nang warnet. Rame-rame ning warnet, aku magang ning warnet ku mulai iku biasanya jam 11, jam 12 bengi. Mulai. Iya. Posisiku kan ning desa, omahku desa, aku magangnya ning kutha iki. Kutha Lumajang. Mulai jare wong pas iku rame-rame ning pocongan lah ning nggonku kuwi jare. Rame-rame ning pocongan. Aku mulai ada tahu di papa awal-awal itu. Ada tahu di papa punya bes. Nah, Pinggir ning Embong Gede mlebu nang kampungku. Terus mudun nang dalan mudun. Nah, dalan medun ono barongan pring kono jene. Kono jarene wong terkenal angker lah jarene. pring kayak pring-pringan Pring-pringan akeh kan sepi ngalor ning nggonku iku. Pring-pringan akeh nah ning kono. Ning kono ono pocongan ngadeg. Ya mbu pocongan bu cuman halusinasiku ya ndak ero tapi rasane ndas iku gede rasane ndas iku rasane. Terus. Ya untungnya dalane lurus medun iku ta wis. Ya tangan ndak iso bar rasane sepeda yo medun mlebu papat kan buanter teko Majang buanter aku nang sepi sandaran san. Jam 12 bengi iso wapi langsung tak mengkono mudun banter ngalor. Ya ketok kono ndas rasane gede rasane. Lah emang iku ceritane ya apa kok iso enek ngono aneh. Yo ceritane ora paham pisan aku. Yo ono lah cerita-cerita kono. Wong ninggal yo apa ceritane. Yang bunda-bunda ya udah paham aku. Ndak ngerti nututi kon anak. Ya wedi salah omong, wedi salah apa. Iki jarene wis ono wong sing anu lah. Kon. Ono wong sing anu yo mbok apa lah ngono kuwi.
dadi konoan. Tapi iku sempat sampean pas liwat iku mencolot enggak meneng ngadeg. anteng. Ya lah pati jelas aku ke rumahno langsung. Ini cocok awas ngene to. Ya sane ndas langsung gede sing kendel awak tak duni. Ya awak lecian kok. Awak wedian. Jadi semenjak itu aku mulai kerja jalur papa. Padahal aku sepeda motor. Besku melaku teko omah iku lho. Nang pinggiran wong gede, mapak aku. Gara-gara kono antok. Nah, aku alhamdulillah sih enggak sampai ngono sih. Tapi ya gak jaluk sih aku. Cuma pas seringan aku mak. Ya percaya ndak percaya nang kono niku. Percaya nang ya ono alam kok iki ono bulan iki no percaya. Ya percaya ya mbu halusinasi mbu yo apa mbu cuman ketok-ketokan ya lah. Tapi nek kono Pak ngono jeneng terkenal angker. Dadi yo mbu pikiranku gara-gara aku terkenal angker dadi ketok konoan ya ora Juga sugesti. Heeh, sugesti. Tapi ya besku ngono jane ya tau diketuk bisa ning kono jarene besku. Ini pas mapak aku ya duduk dilebui pring rubuh tengah dalan ini Terus kan normal Pak, rubuh tok. rubuh macam ngono diminggirno marane aku pringku diminggirno marane aku nang anu aku lewat pringku ndak ono wis nang pring rubuh sing ngalore aku mulai anu lewat kono ndak ono pring rubuh perasaan koyo ono pring rubuh mau ning tak sing kira minggir ini tak minggir dong kan ndak iso lah pring rubuh kan paling minggir lah cuma minggir dulu ngene tok lho monggo kadang ora tong balik ngene kan ya lah baru pring teguran itu pring rubuh cuma tinggal tok lho kirane peta iso lewat lho mari-marane aku pinggiran wong balik ndak ono pring rubuh gitu ya ning pring barungane pring kuwi tapi yo mosok wong tuwa ngoroi lah bener-bener medeni aku mosok awak dhewe medeni tok ya percaya nang kono percaya yo ya mau ikut tok jalan misalnya semenjak aku nang Surabaya ndak pati wedian aku bisa kalian di Surabaya lah ngono kuburan yo pinggir-pinggir omah Kadang kok di kota malah kadang lebih serem dak ono serem malah padang gang kok kuburan kayak bekas kuburan bangun gedung. oh iya boleh Cuma enggak gara-gara iku kan akeh lampu kan jadi kayak rasa-rasa wedi kan ndono tapi kan sebenarnya kan bekas-bekas tanah-tanah apa kan di kono pisan lho asline cuma kadang dhewe sing padangnya ndono apa wis pikirane ngono padahal kan analogi kan di kota malah luwih ngeri jadi ini iya di daerah-daerah kampus jadi ini kan akeh sing angker jadi ini sing ngono daerah-daerah kampus mesti cerita-cerita mistis mesti ono ning kampus-kampus mesti ning ruangan apa mesti ono cerita-cerita mistis aku cari nyawa dhewe tapi aku semenjak nginep ning kampus nggak tahu metu kono padahal awake nginep ning kampus nginep garap proyek akhir nggak tahu di kono gara cerita-cerita ya dari cerita mulut ke mulut sih ning kampus kuwi sing ning ruangan iki jeding iki ndak dikek kaca ya gara-gara mesti ada kejadian ngono sih apa-apa enggak dikek sering kejadian arek ngoco mesti ketok-ketok apa ngono jeneng mesti kesurupan tadi cari ini tapi aku udah tahu mlebu ngono wedi wedi ono temenan tidak ada wedi ono temenan awak kesurupan ndak lucuan ya ngaung-ngaung ngono ngaung ngene kok takoki iya nggak lucu lah kesurupan ini aku enggak ono sih makanya udah cuma kadang udah wani nantang konan apa gitu pernah ngerasa merinding pernah jadi cuma nek semisal yang merinding itu berarti nek ngonoan jarine kan sing kok kaya apa mbek pinggire kene ya sering sih kalau pas perjalanan ado ngono pas speaker ado moro-moro merinding ngono iku tapi alhamdulillah sampai saat iki mulai
tekan dindi kan aku tekan sampai rene iki belum pernah sih. Ini sing mana di luar nalar mana ya? Lek anu ya. Candai pas ngene lho. Aku tahu kejadian pisan. Apa? Mambu wangi. Tahu aku Ya tahu. kan biasanya mau ninggal. Nah, itu merinding. Enggak, biasanya ana wong ninggal kan ngono. Aku sing ning ngono di sini tanggoku ninggal. Tanggoku ninggal. Kok mambu wangi. Dari bapak dulu sing ninggal iki. Bener tanggoku sing ninggal. Tadi cita-cita kono sing ninggal kayaknya. Memang buang. Bisa rene ya wong tua ini mambu wangi. Memang pohon. Hmm? Pohon. Ya ngomong bakar bohong. Ngomong bohong. Nek aku di luar nalar iki, Pak. Ini mambu wangi itu kok di kadang kepikiran mikir-mikir. Sampai mana hitung-hitungan Jawa, enggak paham sana. Belum memahami. Iya, udah. Cek pada belajar. Apa kayak bener hitung-hitungan wong tua. Dari barangnya dia hilang di nopo kalau ini mesti kadang wong tua itu enak mesti ngono. Tahu bisa deh pengalaman. Aku ya balik pengalaman ngono ya, Pak. Kan apa antingnya anakku hilang. Kapan hilang ini? Oh, nang omahe, ngene bapak mesti ngono. Wong sing wingi sik kliwon yang bulan-bulan yang di rumah ngono. Dan akhirnya ketemu. Iya, kena sapu bojoku. Bener kamu wong tua ya. Kok tidak kena digua sama wong tua ya. Iyalah jeneng wong tua kan wis lebih pengalaman. Wis lebih makan pahit manis rezeki lah kan. Bisa rezeki ini dari rezeki habis hilang. Terus bahas apa maneh? Wis tutuk ngalor ngidul iki jan iki. Teko gunung nang mistis. Ambil curhat barang. Soalnya emang jenenge wong urip kan mesti bek, Pak. Iya. Ngalor ngidul iki tetep pasti kan. Enek intine meh padha lah. Soalnya sing dipikir awake dhewe gak terima siji kan. Kita mikir iki, guru mikir iki. Sing kerjaan lah, sing ngede omah lah. Tetep tapi digawe santai. Iya. Jadinya wong pokoknya digawe santai. Tapi nyoba dhewe apa digawe santai kok wangi. Nggak bisa soalnya awake dhewe sing duwe pikiran. Pokoknya kok awake dhewe duwe keluarga, ndak duwe duwe kada digawe santai. Ndak iso. Mesti mikir wis golek nang ndi duwe kan mesti mikir. PT mangan mangan saiki dene gak mikir kesuk mangan Kan PT tak menungso ora ngono sih. Makanya menungso kan digawe pikiran. prediksi Nah, enak PT PT lah. pikirannya PT digetak melayu tau we. Kayak pangan apa dimplok ngono ning PT. Nah, menungso ndak kayak panganan ini kan milih-milih. Wah, ndak enak iki, ndak enak mesti. Ndak belum bersyukur. Urip menungso lah ngono sih. Tapi nek wong gak mikir iku Rasa bersyukurnya kurang menungso. Awak yang ngono. Kadang wis dikek awak sehat-sehat ini. kurang. Iya, kadang sih kurang. Enak iku lho. Duwe motor, duwe apa, padahal dikai sembarang kali gitu. Padahal kono burung mesti iso dhewe kaya ade. Iya, dikai awak sehat ngono kan. Tapi bener mana kan? Anak Kan nek sehat. semisal enggak mikir, maksudnya enggak pikirannya dipacu dengan kaya pikiran-pikiran sing rada abot, ya bukan berarti pengen abot terus ya. Itu kan bakalan apa ya? Gampang loro sih. Nah, iya model kan ditempa lah lagi ditempa ben landep lah ngono. Menungso wae ditempa ya ben landep apa landep pikiri. Wong kita landep pikiri iku cara menyelesaikan masalah itu ya apa gitu. Jadi diluki landep pikiri menungso. Bisa dewasa ndak menyelesaikan masalah. Oh, nggak duit di situ itu karang itu kan nggak dewasa. Cara tapi ya udah anu lah nggak ya apa ya nggak mungkin lah kayak masalah ekonomi
berpengaruh kabeh. berpengaruh nang sembarang kali nang emosinya awake dhewe nang hubungan harmonis keluarga ya. Tapi percaya nih sama semisal dikai cukup ekonomi bakal kurang Ya saya kurang lah wis manusiawi itu rasa bersyukur manusia itu kurang itu manusia rasa kepuasan diri itu kurang manusia jika iki saya kurang dari aku yang ngalami dewe jika ini saya kurang puas lah gitu. jalukmu sih koyo Nah, opo. makanya Gusti Allah sampai bingung kok jaluk sih lagi bingung. Ya lah, mungkin saya ini wis Oke. mau masuk kerja lu. Besok- penutupannya. Semoga apa? Kadang akeh pikirin lho Drik ya Allah. Ya Iya. pokoknya next Itu awet dhewe iso kan. gawe video mungkin lebih baik dari ini. Istilahnya kayak jenenge konsepnya tadi kan obrol-obrol kan Iya, ngalor ngalor ngidul. ngidul. Ya emang sing saat ini awet dirasakno ya ngene iki Curhat lah. lah. Ya jadi bilang curhat, ya guyon ya apa lah. Soalnya digawe serius terus yo nggak enak. Digawe guyon terus ya nggak enak. Ya pokoknya kudu imbang lah. Di kadang serius, di kadang guyon. Dan pokoknya tetap sing pasti Ya bersyukur. Oke, jangan lupa bersyukur. Oke Pak. Oke. Yo semoga tetap apa nih keinginan dhewe mandar kang monet. Oh, iya. Macam tayang sih ya tentang monetisasi ini. Iya Pak. Oke, salam bocil lur. Siap. Lanjut. Ngobrol ngalor ngidul saya nak udeli. Matur nuwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.